Nah wah, kowe warungi-warungi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Canda jegluke lemah. Yes. Kowe dian edan apa? Oh, wo, et. Nah, et sit. Yeah. Sit. Oh, et. Iki apa iki angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ya ayo. Iya, et. Iya. Hop, et. Yes. Iyo. Melayu. Ada. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Oh, et. Iya. Oh, et. Oh, ah. Candak sejuluknya cek mati deneng aku kwe. Eh ampuh tuh ndasku. Tak kira watu kwe. Watu cengelmu kwe. Kwe melentong kwe. Nawang nonton disaut dikeperuk kwe. Nyatane ratune semaput tuh. Maput tuh. Ganti kwe gong. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Ojo Melayu. Waduh, iya. Wila, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira ini andang lemu. Adine nolok gareng ya, yo. Mudiar, aduh. Ini kicah ampuh rame ngendahin do. Kakakmu mau sing cilik mau ngendahin do. Aku sengorain do. Onggi gede nawa. Mudiar, aduh. Iya. Hoi. Edian gampang mempengkani terus le, wah aku seneng delok ah, mudah wait, ayo wait lo, double, ya men tenang gong, dia wis rada mumet ya mati, ah teruk piye gong piye Wang Agung muga ngayom ana marang Mrojing Maspati saisine Patih Surata ayo ndadekake kaget sira pating sun wiji mangarsama ning ngarsaning sun Patih Surata lho inggih diwaji sesembahan kula pengayom kula matya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Surata. Wonten sabda pangandika paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasra bae. Mugi dadosna ing kawuningan nalika kula wonten ing sakjawining pasiwakan kumitir acara maras raos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katumping samirana. Satemahan dadosaken kumitir manahipun ingkang abdi kepatihan nanging sareng wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Surata keparang kula cemadung dawuh timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Maespati. Iya, Patih Surata. Kadiparan nanggonira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Maespati, Patih Surata. Gusti sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting belahan. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek. Saka kapiyakar lungguhing usaha bangsa tuwi negaring Maespati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Patih Surata. Angkarya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakno anggone rong adem ngarsaning sun Patih Surata. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng lan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhawa padha paduka Gusti kula Sangata. Iya. Ingsun tampa akarya bombong tiasing sun Patih Surata prayogakno anggone rong adem. Lho, sampun boten kirang mriki wiswanipun ing abdi kepatihan. Yayi Surya Kedhu prayoga nunggone rong adem ngarsanipun Kakang kawula nun. Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Surya Kedhu wonten ngarsa maduka Gusti kula, Koko Prabu Sri Harjuna Sasra bau.
namun dilan sak samripun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ing Maespati sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasra. Iya ya Yayi ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan prayogakna nggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Surya Kethu mangarsa mangarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Yayi Kalingga Prana prayogakna nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kalingga Prana. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Kalingga Prana Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Iya ya. Pun Kakang Nompa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan. Kadhangipun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Pati Surata mesti waya karya kagiat penggaling Yayi dene apa to sababe dina samengko ndak wiji ana ing kedhaton negara ing Maespati. Monggo dina iki dudu dina pasewakan ingkang saben dina ingsun anakake ing jroning Datulaya Yayi. Mula satata ingkang luwih prayoga jenengipun Kakang diambabarake wigati ning pasewakan Koko Prabu. Sumangka anggen kula ngabdi antara ngersa paduka Koko Prabu mboten wonten gumana musik salebeting manahipun ingkang rayi. Kejawi kula nampi kewajiban saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ana handhawuhana supados ingkang rayi mlampah ingkang tebih saha ambeta ingkang barang ingkang awrat. Kula nedya mastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Senajan ingkang rayipun Kalingga Prana semanten ugi mboten wonten ingkang kula gegadhang kejawi namung midhangetaken sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kepareng sak mangke kula aturi ambabarana ingkang rayipun Kalingga Prana. Kula nedya ngangglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Sri Harjuna Sasra bau sinuwun. Kadhangipun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Patih Surata jeneng ingsun nganake pepanggihaning para kadhang sentana nayaka lan punggawa Maespati sayektene ora ngrembug perkara negara Maespati. Jernyatane negara Maespati wis katon ayem tentrem nir ing sambikala akeh sanggihaning para kawula ingkang padha urip kebak ing karukunan ora ana ingkang padha regejekan satemah kawawa hangangkat marang kalindran ingsun nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra bau kabeh mau katondo nggone wegi lan wasis kadang-kadang kumranata sagung para kawula sartane nindakake marang parintahing nalindra. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu mriki. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu Pati Surata wonten timbalan ingsun nedha nrimo dene sira Pati Surata ingkang tansah bisa minangka dadi wrangka nata ingkang becik tetitik krana Pati Surata ingkang tansah dadi lantaran pangandikaning nalindra ing Maespati satemah kawasa manata sagung para kawula dasih Pati Surata. Menawi sampun paduka dawuhaken estunipun ingkang abdi namung nindakaken kewajiban supados sak mangke mboten kalepatan wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Iya ya Pati Surata dene ingkang wigati angka loro Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana ngerti ya lamun jeneng ingsun nganakake parepatan sayekti nalika dina ingkang kepungkur nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra nampa nawala saka negara ing Magadha tanana liya kejaba amung saka Sang Prabu Citrasena dene surasaning nawala bareng ingsun surasa urut sawiji-wiji tulis sing ing mapan jroning nawala sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kelawan nalindra ing Maespati krana pokal gawening nalindra sewu negara ingkang bebasan angepung wakul baya mangap negara ing Magadha disababake Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi tetuwangganing nalindra sewu negara kepingin anggayuh Dewi Citrawati kadange werda nalindra ing Magadha Prabu Citrasena. Yayi Surya Kethu
ing mengkono panjenengan ingsun darbe pancatan nggone ingsun bakal mboyong marang putri ing Magodo Yayi Dewi Citrawati sarana panjenengan ingsun budhal marang negara ing Magodo ingkang wigati nyingkirake ratu sewu negara ingkang wis bakal ngepung negara ing Magodo Yayi Surya Kedhu dene jeneng ingsun nglumpukake sagung para kadang-kadang ingsun ana ing kedhaton negara ing Maespati sayekti mung kepengin nyuwun iku pertekel kadang ingsun sakabeh pisan munggo kepiye penemune Yayi Surya Kedhu kalingga prana apa dene Patih Surata lamun alindring Maespati jumangkah ana ing pabaratan amambengi keparenging Prabu Darma Amisesa ing minangka dadi makutaning ratu sewu negara Yayi Surya Kedhu luna min pasang Kalimantan binti nebina ingin lo duni dumawain tawang tuang sinuhun mboten nama kula badhe angremehaken dateng paduka Gusti kula sanata miwah agengipun kula badhe angias dateng kekiyatanipun pepundhen kula Prabu Sri Arjuna Sasra menika babar pisan mboten namung menapa inggih sanget dipun perlokaken paduka mandhap saking dampar tumuli tedhak wonten negari Magodo jernyatanipun punggawa Maespati menika kathah sanget ingkang pantes minangka duta paduka mangrurah nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo kalebet ingkang rayipun Surya Kedhu upami kula menika nampi palilah tinuding dhateng paduka Prabu Sri Arjuna Sasra supados kula amangkat bidal wonten negari Magodo kula mboten badhe selak tertentu kula dan ngendikane merga dados dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun semantun ingkang lari kula Prabu ingkang rayipun kalingga prana sampun ngantos nalindra ing Maespati ingkang rumagang karya cekap putusan dhateng ingkang rayipun kalingga prana kula sagah nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo samangke menawi saged kelampahan amboyong dhateng pun Dewi Citrawati tumuntun badhe kula pisungsung akan dhateng kek sinuwun Gusti kula ing Maespati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra diweji sampun malih kadang-kadang paduka nadhari ngabdi kepatihan bebasan remuk kasawurna butung kabandhemna kula sagah minangka dados wakil paduka Gusti kula ingkang sinuwun tedhak utawi sowan dhateng negari Magodo nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngampung negari Magodo sinuwun Patih Surata ya ingsun do nrimo ingkang banget dene semono pesaganing para kadang namung yen to ngelingi ana suwiji-wiji ingkang minangka dadi panjangkaning ingsun apa ora jeneng banger bacin ing astaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna nedya nyingkirake mungsuh ratu sewu negara mboyong marang Dewi Citrawati kadange werda Prabu Citrasena lamun to ingsun utusan duh nyono cerak nyono padha mestani lamun nalindra ing Maespati kuwi nalindra ingkang jireh getih wedi mati lamun nalindra ing Maespati kuwi pindhane wong wadon pepinjungan mula babakan iki nedya ingsun pitung luwih dhisik aja nganti buntung ing tembe mburine sapa ingkang pantes minangka dadi utusaning nalindra ing Maespati apa kudu panjenengan ingsun dhewe ingkang cedhak ana ing negara Magodo Yayi Surya Kedhu kalingga prana apa dene Patih Surata oh dadya kendel pangandengane Sang Prabu Sri Harjuna Sasra nalika semanten duwe midhangetaken gegering jaba sami ora raosan kumalisik yen ta ana sawijining satra ingkang ngalampah tapa PP wonten madyaning satengahing ringin kurung negari Maespati dadosaken horeg kang samya mangarsa marsaning Sang Nata Prabu Sri Harjuna tumuli sigra cukat Sang Nata paring sasmita kalan Patih Surata amiji wiswanipun nem-neman ingkang ngalampah tapa PP madyaning kalon-alon negari Maespati tanggaping gati Patih Surata sigra mabuka medal jawi ngestu padha dawing nata ing Maestane Prabu Sri Harjuna Sasra bau jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Patih Surata wonten timbalan sinuwun tanggaping gati sira Patih ingsun dawuh supaya amiji marang pisowane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa PP ana ing alun-alun negara ing Maespati jumbo kalian menapa sampun buat duka dawuhaken diweji lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masisa dhateng nem-neman ingkang sajakipun sampun kumawantun halampah tapa PP wonten alun-alun negari Maespati ya Patih Surata prayoga nunggone rong adem ingsun sedya dangu kelawan nom-noman ingkang wis wanita apa PP ana ing alun-alun negari Maespati purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun bocah nom apa ta sababe dene sira alaku tapa PP ya mung sadurunge
sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedenganake pasewakan sira alakut pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa to sababe lan dasare apa Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun nandang kalepatan dene kula wantun alampah tapa pepe wonten ing alun-alun negaring Maespati satemah paduka Gusti kula sanata amiji pisuwanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning nalindring Maespati sira kuwi sapa nami kula pun Bambang Sumantri aranmu Bambang Sumantri kasinggihan mekaten wingking saking pertapan jati sarana atmajanipun Begawan Suwandagni sira mburi saka pertapan jati sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten Sumantri wonten timbalan apa to sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negaring Maespati yen to darbi kekarepan mono diagi aturna marang panjenengan ingsun matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri Sumantri wonten timbalan gage matur ingkang prasaja sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna estunipun anggen kula bidal saking pertapan Jati Sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri dening awuningane negari Maespati ingkang Kuncara Hanjayeng Bawana satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasra Bawu tumuntun tuwuh idheping tekad kepingin sangat kula menika suwita wonten ngersa paduka Gusti kula sanata mboten ketang dipun dadosaken juru pelados miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe gulawentah dhateng titian paduka kula mboten badhe suwala syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka sanata Prabu Sri Harjuna Sasra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga karana mboten ketang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke saged to kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasra Bawu saged to tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra Bawu jagat wasisaning upathara wayah pura jagat Sumantri kula wonten timbalan ing adawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri aturmu maos mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna nang yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur lawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu nggonira ngaturake yen to sowanmu kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumrap ing nalindra ing Maespati jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedhene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane gandeng sira Sumantri wis matur marang ngersaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya sinuwun menawi paduka kirang pitados kalian ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe silak samangke badhe kula aturaken menggah menapa ing sampun dhateng paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala lantar tentu saged kasembadan Sumantri wonten timbalan yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasra Bawu duwe kewajiban
ya kuwi mbantu marang negara ing Magadha. Sabab dina iki nalindra ing Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana nalindra sewu negara ing kapandhikan Prabu Darma Misesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati. Sumantri kula wonten paring adhawuh. Marasira ndak utus minangka dadi badal wakil ing nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Budhalo marang negara ing Magadha. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi nalindra sewu negara luwih-luwih lamun bisa telukna ratu sewu negara ing kapandhikan Prabu Darma Misesa. Yen sira isa nelukake nalindra sewu negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ing ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wantine ingsun mara gage gatekna nggonira ngundurake prajurit sarta nalindra sewu negara mau nggunakna tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan ratu sewu negara. Telukna kanthi rasa asih lan tresna ratu sewu negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelukake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba. Ya tiba bakal tak anggap lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan. Kang mangkono bakal tinampa nggonira suwita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Nang yen to sira ngundurake ratu sewu negara nganti panjenenganing sun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba, luwih-luwih kurban ing jalma manungsa. Kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing nalindring Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati. Sumantri, mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gandheng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawaken badhe kula istokaken. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magadha. Ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaring nalindring Maespati aja takon dosa luwih-luwih ora kelakon mundur aku sewu negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu. Dene ana swijining abdi sarta dene ana swijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna. Isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti nulun inggih ngestaken dawuh. Lilanono kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri nulun ngestaken dawuh sinuwun. Nuna min pasang Kalimantan sinuwun. Kenging menapa malah paduka pitados kalian lari saking Karang Pradesan ingkang namipun Bambang Sumantri. Menapa mboten langkung prayogi ingkang rayipun Surya Kethu ingkang bidal dhateng negari Magadha. Sumantri ugi menapa mboten langkung mrayu geng rayipun Kalingga Prana ingkang sowan dhateng negari Magadha sinuwun dene paduka pitados kalian lare saking ereng-erenging arga ingkang sak mangke wantun cumalena badhe suwita nersa paduka Gusti kula sanata Surya Kethu Kalingga Prana iki wonten timbalan ing adhawuh jeneng ingsun percaya kelawan Bambang Sumantri mbot ora mung sarana paningal lahir nanging uga paningal batin. Merga rasa njala ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to sumane marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasantikan lan guna kaprawiran. Kang mangkono padha karo ngias marang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri. Lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sayakti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati. Mumun ngestaken dawuh. Nggih. Kawicaksanan wonten ngarsa paduka sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Pati Surata wonten timbalan.
ketapno para wadyabala sapirangan wae supaya laku dedemitan anitik marang laku ning Bambang Sumantri. Duri ngestaken dawuh. Lamun to bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata bisa nyingkirake ratu sewu negara kanthi apa ingkang wis ndak ngendikake ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Matura marang panjenengan ingsun Yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugroho minangka dadi nayaka negara ing Maespati. Nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandheka ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ingsun ora kepengin suwane Bambang Sumantri ana ing Jlambrah. Datul ya negara ing Maespati, Pati Sulata. Nuwun nyestaken dhawuh paduka Gusti kula sangutha. Gandeng santun permoco dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja poya bocah cilik. Malah babar pisan budhanu kang padha sibo jeneng ingsun kundur ngedaton. Pati Sulata. Lho. Ngestu padha dhawuh paduka Gusti kula ing sinuwun pareng kula madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dilanono kula nyuwun pamit diweji. Iya, Surya Kertu. Sing prayitna ngati-ati. Dilanono kula nyuwun pamit. Kalingga Prana tatanan para kawula. Aja nganti ana telik Mangindrajala ing marajal saka Slaslaning Garu. Satemah gawe geger kahananing kawula dasih. Menawi sampun paduka dawuhaken. Badhe kula candhi engga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kertu Kalingga Prana apa dene Pati Sulata. Purna gatining pananggilan. Santo Dasukun dumet daton jlok saking jambar ngentara kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil upacaraning prabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandrowo. Kaya ngirang penggaling sang noto Prabu Sri Harjuna wau. Kakang Semar. Kulondoro. Pripun. Le sampeyan ngelakoni topo pepe. Enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan. Genipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten Den Kakang Semar? Nalika semana aku tinimbalan dening Sri Nata ing Maespati, Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bautu muli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati, Kakang Semar. Kula rampun matur to, Ndara. Suwita Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridane ngayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula isa niki, kula isa kaya ngeten, kula isa kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya? Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nek nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magadha. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sangapa ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadyabala sewu negara nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene
ndak olak alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji, mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala sewu negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar alaniku. Ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ning nek tumrap sampeyan sing ngajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele ning nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora bayar ya, Truk. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ha iya. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sabrawu kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhi-gedhine aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marang Bambang Sumantri ngigoke perkara iki, Kyai Semar. Ucap ngaten tenan semanten bingung-bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra ginen ngundurake Nalindra Sewu Negara ing ngepung negaring Magadha parandering mangke jroning bingung kedadak ingkang nyiup saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana sumusul ingkang raka tumiyo saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Aku diajiku suka sana. Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang. Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelake. Wo, Ndara Sukasarana nusul terus. Heeh. Tuyule nusul terus. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngono iki adine kok tuyul. Kyai baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kok. Ora ta ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adiku di adiku wong bagus suka srana padha rajo sak praptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet tak aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tumpo cah bagus. Penong apa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kowe nalika semana aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ana, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakne jare Kakang Ati bubudal ning Maespati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Oh, malah lagu. Sri Arjuna Sasrabahu, Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lho Kakang Ati lah dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana. Aku tresno karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal. Aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo Kang, aku ki ora arep mbebeto kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adi aku,
aku engko tak orang etok kang aku rapopo ning aku ora ado-ado karo kowe kang aku ra iso nek kon ado karo kakang ati. Iya. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenenanan ya Kang. Iya. Ora pusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnan to Kakang ne. Luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakange bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya. Kakange Kakang mantri iki bagus e ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil. Karo Ndara Sukasarana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Ku kowe apa ora ditampa lek dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. La piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean dadi aku malah kisruh pikiranku. Iya Sukasrana. Piye, piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna? Aku kon ngundurke Ratu Sewu Negara kang ngepung Negara Magadha. Lakene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti mandraguna. Kakang Ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu Negara kowe bingung. Ana tembunge kang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo. Menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekan ing pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. La iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. La dimu aku Sukasrana kon ngapa? Memengko tak ewangi kowe rasa kuatir. Mengko no Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul ti nemune gedhe dayane itu merapun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging emane aku ora bisa nganti si Adi Suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kuciwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku ki ora apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wae seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syarate aja nganti ditinggal. Terus. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Wis aku jenenge ora sebaya mukti sebaya mati ngon sak kenake dhewe. Ya ngono aku tak mangkat ning Magadha. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya Kang.
Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko kang ngewangi kowe. Iya Sukasra adiku cah bagus. Garang maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani, soale aku ngerti sipate wong matane kira iki. Halo Semar Indo masalah. Lunga sithik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wera kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Ku nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titen ana wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ana kowe minggat Petro kon maju. Petro. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petro kok kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndas munjeblok kowe. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku. Kowe aja melu Kakang Ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake nang rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen urang ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani? Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nang la sing aja-aja sapa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Engkon majurene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku karo kowe? Kok kon basa? Apa aku jengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apa nek omong? Sampeyan iku ketok elek nek omong nyoto. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi. Engko sore mati, Gong. Mati tenan. Wah, wow, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bop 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 bop. Pono kawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ra payu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandagni iki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane kowe ya wis pasti kok ora rasa ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati ge. Kok anggere akon Kakang Ati ninggal aku ditenono. Kakang Ati, Kakang kuku sing detak tresnani aku neng Dirgandara ya kang nek ana apa-apa mbatino jenenge adimu Susuka Sarana aku mesti teko kang mesti teko.
Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngora. Gawe kaget. Durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan, lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magadha. Bocah nom padha kanthi raja Saprapta ana ngarsane ingsun. Lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magadha. Nunamin pasang Kalimantabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana. Ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Lho. Dadi pengawakaning nalindra ing Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabahu kasinggihan mekaten. Mugi dados neng kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kanging ngabdipun Bambang Sumantri. Bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha. Bilih negari Magadha kinepung wakul binaya mangap. Nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepunden kula ing Magadha pun Dewi Citrawati. Tumuli sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kanjeng ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning nalindra ing Maespati. Kewajiban anundung dhateng Nalindra sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkirake Nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magadha Gusti Ayu Citrawati. Menapa ingkang sampun dipun dawaken Prabu Sri Arjuna menika kala wau tumunten kula istokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha. Namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun idi parilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau. Selagi akeh para nalindra-nalindra ingkang padha mlebone sayembara wae ora kedugo mingkirake ratu sewu negara. Para satra ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tenantuk karya. Ewa dene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra. Sumantri, patembaya ing Magadha ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara kedugo mboyong lan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Ing mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magadha. Sarta purun ana papan pernaing para nalindra sewu negara ingkang padha mesanggrah ing kapandhegan Prabu Darma Wisesa. Yen to nganti sira isa ngundurake ratu sewu negara, boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Prasta dha paduka. Sinun Prabu Citrasena kula lan ana kula madhal pasilan. Ngestu padha dhateng dawuhipun nalindra ing Magadha. Surte teng ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Ate wonten timbalan sinuwun kula dalan. Lha kok dadi ana nom-noman ingkang ngasali saka gunung Jati Sarana minangka wakiling anak Prabu Sri Harjuna Sastra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Mula coba tontonan kaya ngapa kridhaning Bambang Sumantri mengestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Prabu Citrasena. Jagat Dewa Bathara Yayi Darma Yaksa ana dawuhmu apa Kakang Darma Wisesa? Yayi Darma Kumbara ana dawuhmu apa Kakang? Yayi Darma Sucitra wonten timbalan ing dawuh Kakang. Reng, saja iki ratu sewu negara jenenge nganggo Darma kabeh. Ana sing jenenge Darma Wisata ora ya? Ora ana.
Darma Wisata neng ngisor kretek. Ora ana. Ngisor kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning ratu Sewunegara? Saka pangiraku pancen bener iki, Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku lawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondowani. Wani mancing ana ing pesanggraning Pura Nalendra Nalendra Sewunegara. Eh, kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindring Maespati aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri. Iya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus sing mane ditutke kirik telu. Lho darani kirik ning. Meneng wae klethake ndase. Menungso e kirik. Lho iso omong. Le. Ah, terwelu. Ae ratu lho. Men ra urusan ngene menungso padake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng. Nala Gareng. Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no, abdining nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Iya, dasar para nyata. Abdining Ndara Sumantri. Sing murid e sapa? Joko Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho Bambang mah kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amoh. Ya wis sakarepmu Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewunegara Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodo. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewunegara padha mundur. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negoring Maespati. Wah, dalah sugih kendel bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra Sewunegara. Seminggira Kakang sepira kekuatane Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunayo kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunamipun. Yeah.
dadane. Saking ngukai kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah plothak. Kula krungu saking ngriki. Iya Petruk. Candak sae jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Ning kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara akeh. Amerika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petruk, nun. Mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkake cangkem. Ana ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Ku nek mati-mati lho Reng, mati mbok wis. Nolo garing hati-hati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu e. Oh ye. Eh, pokoke gertak dulu. Wah, edan kowe ya edan. Iki apa iso merang kula? Aja ngena karo ati. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning sirahmu ra sikar dadi loro. Aja duna. Wah, kowe warngi-wangi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop. Jubles ke. Iya. Canda jegruke lemah. Yes. Wedan edan apa? Oh oh. Wo wo head. Head shit. Yeah. Sit. Yeah. Sit sit yeah. Yeah. Oh oh head. Iki apa iki angel dicekel iki? Ora iso. Mantan copet ya. Ayo. Iya head. Iya. Hop hop head. Yes. Iyo. Melayu. Ada ambegane entek. Ayo, maju legane ati. Oh, ya. Ot et ho, ah, wis candak sejuluke cek mati dereng aku kowe. Eh, ampuh to ndasku. Tak kira watue, watu cengelmu kowe. Kuwi mlentung ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun mampun ora. Genti kowe, Gong. Wadi aku. Aduh, adil. Aja mlayu. Aduh. Iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Modar. Meniki cah ampuh ora mung endahe ndo. Kakangmu mau sing cilik mau endahe ndo. Aku sing ora endo, wong gedhen awak. Modar. Yo. Hoi. Wah. Edian gampang mumpeng tani. Terus le, wah aku seneng delok. Ah. Modar. Wait ayo. Wait. Lho, ndobel ya men. Tenang, Gong, tenang, Gong. Tenang, tenang piye wis rada mumet e. Truk. Hah? Truk. Piye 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 Gong piye? Mati kowe. Ono kawan arek wangi bendale mati mboko si aik. Iya. Ut ut. Iya. Iya. Wah syat. Iya. Ut wah iya. Wah.
Gong. Gong. Gong ora mbegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora mbegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok men. Perang karo madang iki mumet to. Heeh. Ning karo tangi, karo tangi. Kowe jan gleneng tenan oke tenan. Pindah le. Ngapa e? Butane gedhe banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja-aja ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngene. Tak lawane. Ora usah, ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Kuwi jikur gedhe banget. Ya gelak lempah. Loh kok nyelip, Mpong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra Sewu Negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sanggaring para Ralendra Sewu Negari. Krana sampun saged mboten saged meper mubal babaling karepson. Mulat Sang Sukasarana, Kakang Ati aja, Kakang aja. Ora wis omong to, Kang. Ora ngeluruk tanpa bala, memenang tanpa ngasorake gege aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggri kleru lak bandem mrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Rara Ratu Sewu Negara. Adikku, diadikku Sukasrana. Pun Kakang bingung kudu kepiye yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatino aku. Lala kowe kok ora mbatino aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang. Ora yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadeko nang kekene wae. Mengko sing nibak daya kemandhen aku Rara Sewu Negara kaya tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya Kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kaya ngono basa inggrisne yo tak kandhani soalé ha iya menipu ki apa. Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku, Kang. Adikku, diadikku Sukasrana. Mati aku iki dayane apa? Waduh lagu dadi otot bayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh mati aku. Mati aku lagu dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh Sumantri, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Weh lagu ngampuh tenan kok. Sama iso dating klumbruk. Bojone dhewe digawe ngono wae, Pak Truk. Amen ngopo? Men ra lewel.
Ora tau rewel kok bojo kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumanto aja takon dosa ora tak gawe. Sedih longgonmu nandang lumpuh nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi nalendra. Waduh, waduh Bambang Sumantri aja. Aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah. Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangke kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekel ikang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab sangking menapa. Nyataripun kula sampun nyak. Matur bilih kula sampun tobat nandhaipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat, sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Margudha bali marang papane dhewe-dhewe. Dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang resaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Nggih, kula nderek, kula nderek. Cukup Prabu Darma Wisesa ingkang dak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjo atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Nggih, ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrihipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning Datur ya negoring Magodo. Suan Sang Prabu Citrasena. Monggo, monggo. Raden kula dherekaken monggo. Sampeyan kok guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Adra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bibisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna, untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Adra. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan saniki ndelik riyen. Kang Roko mensowan sinuwun Magodha mengenai iso ngukup putri Domas kali boyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak Kang Roko gagol atine. Lha lha iya aku tandele ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Bebe piye? Sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mengke nek pun Kang Roko pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku ki ora percaya karo cangkemmu. Mudar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung keduk kana, kandha rung rampung keduk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun delik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula wata-watani pun ampun kuwi. Ya, Petro.
Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuhun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring magodo lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake Wadyabala Sewunegara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Eh, sinuhun. Sepinten kalawatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pamapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Dumas cacah 800 ing kapandhikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngkara. Ya sinuwun ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magodo. Supaya negara Magodo katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magodo. Iye, ngestaken dawuh. Namung semanten kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Menawi kula saged ngunduraken Alindra Sewunegari saking negari Magodo. Kulo kedah amboyong dateng ingkang mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu. Inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji. Nalindra Martatama manggat kurda. Manggat kurda kota kaping. Kakang Mbok Ayu. Ono dawuh mopo Yayi, Yayi Citrasena. Jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun mboten saged silak malik. Bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong suwan dhateng garing Maespati kinersakaken alindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kan alindra ning adiku Prabu Citrasena. Apa ingkang wis didhawuhake dening Yayi Prabu Mbak Yu mumung mung sak derma ndederek Yayi Prabu. Walah dalem menawi ngaten. Samangke paduka Kakang Mbak Ayu Citrawati kula aturi derek tindakipun Bambang Sumantri. Kaboyong dhateng negaring Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh. Ya mung muga-muga sapungkurku saka negara ing Magodo Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun mboten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Iye, sembah kula ngendhalaken jengkar paduka. Sumantri, wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri. Sewawi, Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula nyuwun pamit yo. Sing ati-ati aja kaya becaci wit Bambang Sumantri. Okay.
Satya Yuta ngambar arum ngambar arum sangko sumo sangko sumo gembrang-gembrang yen ngandika Sumantri kula wonten paring adhaw kepiye munggo ngene bakal lumaku saka ing Magodha tekaning Maespati Gusti Ayu kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena mila dinten sak mangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe angusiri lampahing rata prapting negaring Maespati Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magodha dosa menapa ing badhe kula sandhang jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Arjuna Sasra kula wantun tunggal sakrata kan paduka Gusti Ayu tanpa dimangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Arjuna monggo paduka latri manjing pagedonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati Ndara Bambang Sumantri wis mlaku kae lho. Wis mlaku apa, Kang? Wis mlaku. Kok ora weruh aku. Kowe nganti ketinggalan dukane Ndara Bambang Sumantri. Iya. Plang-plang ing triya mangung-mangung. Sroba utumuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadidayanmu pekasan utusan kelawan Bambang Sumantri. Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasra bau keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata debya Surasekti. Bambang Sumantri gunmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan Putri Domas 800 cacahe. Apa ora ana krenteking atimu? Samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bae. Sebab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning Dat Kang Werwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bahana lamun Bambang Sumantri kedugolan bisa ngasorake kasektening nalindro ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasra bau Bambang Sumantri. Bingung, bingung. Penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandining mangke puguh. Jiwa kasatrianipun Sang Bambang Sumantri.
Sigro kumangkono wijining pangandika Sang Sumantri konduk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngetung lintang tangeh kelakone cepak purunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridhanipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungso diwenangake nodi marang katrimaning urip dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngopo jeriki mau mung iku pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo. Ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo Latri Manjing pagedhoaning rata badhi kula gelak lampahipun kripa prapting megaring Maespati Gusti Ayu. Panoti ayo tama ngambar arung. Kelap katon lir kincang ing risang mawe kandung sabaran katulukir moyak mayek saking dias baliwu Bambang Sumantri. Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning Patih Surata tampan ono kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sumantri wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kinanya titikake kelawan laku jantramu nggone nundung Ratu Sewenggara sarta Hambayong Dewi Citrawati. Piye Sumantri entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya Nalindra Sewenegari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja malah sak mangke kula trinite priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu Gusti Pati. Wilah dal wala dal Sumantri Sumantri nyoto prawireng ayudha ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh dadi atur marang ngersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Murayutakanthi ingkang larapna Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Patih. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Sadèrèngipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Malah kowe atur nawala kalon Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Harjuna Sasrabahu. Isine nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara kersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Wah, dalah. Yo, Sumantri.
bakal tak larapake nawala marsaning sinuhun Prabu Sri Arjuna Sasabrahu kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali kaya ngapa wujuding nawala. Kuning lekas lukitolin uting gitung katung katereng hamomong memangun manah rahayu ing pati suroto wonten timbalan jinu siro ing sonuto sang awat-awati lakuning sumantri sarto ametuk balining bambang sumantri teko swanono ing datur ya negoro ing maespati ngaturake nawala suroto iki nawala piye. Nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung Nalindra Sewu Negari. Tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka. Menawi kula boten purun angaturaken nawala ingkang kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri, nggih kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Iya, Pati Surata cita nalika semanten. Wong sinurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Tanana liyan kejawen mung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke. Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu amung mesem ing Wardaya nata ing Maespati. Penganti ngasorake derajating Ratu Maespati Surata wonten timbalan. Busana kaprabune ingsun, ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindra ing Maespati Pati Surata. Pati Surata, ya Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning sing nuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangandikaning sinuhun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate Nalindra ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu nuwun ngestaken dawuh Gusti Patih. Thank you.
ngubang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sumantri ora pantes sira nganggo busana kalindran teko nyembah sesidokan kelawan ratu ing Mahespati. Ayo ngadeka jejegan prabita kelawan Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing Nawala Bambang Sumantri. Apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Mahespati Prabu Sri Harjuna samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nesa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matno sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggone matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu jajal marang kapriwareneng Nalindring Mahespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Sumantri, thank you.
Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Suwandagni wujud senjata cakra kumitir kunang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunaing satru sekti pusaka ampuh kagilo-gilo tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabahu sidra mantek aji mantram tiwikrama ical wujuding nata ing maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat. Wustadi Brahola Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling tinising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabahu mulat wus wujud Brahola ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabahu parandering mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Ayo Sumantri. Aku wis dadi kaya ngene. Kowe arep apa, Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudepianmu, aku ora bakal wegah, Sumantri. Sinuwun, matur ing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Kalepatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentala dhateng abdi pun Bambang Sumantri maregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Undangkan sing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati kula namung saged pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing siadi wis pun Kakang Tompo Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting osik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna? Sinuwun mboten babar pisan kula wantun angias dhateng paduka. Nang mugi dados ing kawuningan
niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjaki dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadigdayan. Sedaya niatmu namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentul saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugroho. Bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenono. Sira bakal ingsun dadiake warangka ing Maespati patih jero. Ya kuwi Bambang Sumantri dene Patih Jaba Diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestahaken dawuh paduka Gusti kula Sangata. Sinuwun mugi dados ning kawuningan ingkang sak mangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Soho tanwandi kula badhe anjajari lenggah paduka minangka prameswari namung emanipun. Jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sak mangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa medhol Taman Sriwedari. Saking Magodo pernahipun saking Gunung Untara kapindah wonten ing Maespati sinuwun Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomor loro teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar ora leren-leren. Gusti ku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala sewu negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra sewu praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara prapteng negara ing Maespati. Apa ya iso nglakon lan bisa sabisa kasembadan ing atase kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana yating werksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku ming menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang ati kok nangis napa Kang?
Kakang ati nek nangis aku memelu sedih lho Kang aja sanaja nangis Kakang ati. Kakang ati aja nangis kakakku melu sedih. Suka srana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing tak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dedawuh apa? Dawuh. Aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari. Saka Gunung Untara ing Magodha prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok. Sarta aja nganti ana oyoting weksa ing taman ingkang pedhut. Sukasrana. Piye kakangmu iki? Ya kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Wening aja nangis to, Kang. Oh. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun mengeyem-yemi penggali kang roko. Nek kakang ora iso mindhat Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipestekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Slagine kakangmu bae ora iso kok kowe arep sago. Gegere lu si jalma tan kena kene ra ya kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya. Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Dan Taman Sriwedari tak pindah, Kang. Apa kowe iso? Tontonan nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Suka Sarana ya Kang Sukasrana nalika semanten Arsa mitulungi Kang Raka Bambang Sumantri riwosnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandhak punang Taman Sriwedari den angkat dening Sang Sukasrana del dadi ojat Kang Samya tumingal. Adiku Sukasrana. Ora ngira yen to si adi darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana. Aku matur nuwun ya Yayi. Mbok padha-padha.
Aku neng ngusung taman ki awakku lulungkrah kabeh ya, Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya, Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sir Sri. Sri Arjuna Sasrabau, nenek taman Dewedari wis tak pindah neng Maespati, Kang. Iya. Ngono ya, Kang. Aku matur nuwun. Suka srana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok, Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukrasana. Kraos sayah Sang Suka Sarana. Sak mengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhi wonten ing wreksa ageng tilem Kepati Sang Suka Srana. Sumantri. Berkapaestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula atrini dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adawuh. Mara titip priksanen. Yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenenganing sun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigrone dipriksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledhang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ing kanggo ndarung parandiring mangke datan Prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Suka Sarana gumlethak wonten ing oyoting wreksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo Kepati melajar kapiandeng Sang Dewi Citrawati. Citrawati yogini melayu-melayu pasuryanmu katon pucet. Onopo Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang. Ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman. Menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Mantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora sak lumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujuding yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri Sumantri ingsun paringi pusaka. Pusaka iki ademen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih ingkang mapan telenging taman nenggih teng rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Bila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewa ya ing pambudi
bingung liwong bingung penggaring Sang Sumantri datan kawiyo sing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal dilewaran ing meloh ingin nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwondo mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwondo Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecep Sumantri Suwondo Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun. Nyono babar pisan kudu sing lakone lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati suka ana adiku sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarono nalika semanten datan wanuh lamun ingkang raka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari parandene mangke gathuk ing raos sing mboten saged dipun silaki Sang Sukrasana kan Bambang Sumantri ingkang raka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukrasana kaget sumerep ing neraka tawang-tawang tangis. Ngopo Kang? Engko nangis meneh ki ngopo? Kuku kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Suka sono adiku. Aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuh apa, Kang? Kakang Susu Mantri kon ngopo? Sukasrana piye kowe turu ning Taman Sriwedari Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman pengen nitik kahananing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jelek-jelek kami gilan banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ge ora karo nangis to, Kang? Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati Sukasrana. Alah. Dadi kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasrana. Ya nek ngono mbok iya.
Mbok iya piye? Kang. Aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kudrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora seserik karo sampean. Nek pancen lakune ngono mbok ya tok patene aku ora apa-apa Kang. Wong bakal menungso sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ramen tolo. Aku ramen tolo. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Suka Sarana. Suka kuwi seneng, Sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe, aku ora mangkel karo kowe. Wis usaha kuwi disuduke wetengku gendang gek ora apa-apa Kang. Aku ora bakal iso nglakoni iki pusaka. Ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disudhedhoke wetengku aku ora apa-apa Kang tenan. Aku ora ramangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng. Karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi kakang ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adiku. Kowe adiku. Andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasra Bau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana. Kowe ngapusi aku. Kowe ngapusi aku. Ming butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kakang ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresno karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosoko gedening katresnanku karo sedulurku tuwa nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing ratimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang. Oh. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ke ngegiru kelawan Gusti Muayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa ing sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlas sing manah kula. Penapa katon kembeng-kembeng netramu?
Sira matur kelawan panjenengan ingsun. Sinuhun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening kengabdipun Sumantri. Soanggen kula ngraosaken mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha jebul sangganipun boten entek. Kula kedah nekaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari. Menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri. Satemene sakabeh urip ning alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni, pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katondo nggonira junjung derajating Nalindra ing Maespati. Lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis klakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati. Kekasih Rekyana Patih Suwanda Sumantri.